Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Para hadirin, Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam dawuh Zulkarnain, konek kepingin roh gede ni jagat, arti ni daerah sing kok kuasai, ayo ngelencer bareng-bareng karo aku. Jadi wong niku nek pengalamane luas, enteng sanggane. Ten pundi Mbah Nabi Khidir sing anuto. Ing rene kono niku raja. Raja niku nek biyen mesti duwe pono kawan. Pono kawan niku loro. Awakmu pono kawan loro. Aku karo Nabi Khidir alaihissalam, ayo bareng-bareng numpak jaran dewi-dewi. Kitingin aku. Ini ki. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sa ayat niku nek dionceki kaya ngeten iki. Mulani ilmul ulama. Nggih. Ban Nabi Khidir kula dereng. Ya. Numpak jaran. Nggih, berarti jarane limo. Tibae oleh ngejak nglencer niku. Cek niruh njabani jagat. Tibae numpak jaran dijak liwat nggo alam zulmah, alam peteng. Bareng ten alam peteng niku kono kawan didhawuhi, kon gak usah melok, arek loro nggo kene ae, jaran limo iki tungguen, aku tak lunga wong telu iki. Ngeten iki panjenengan pun nanti kepingin ya apa rupane jagat, jabane jagat nek kepingin rono ya mate oleh wonten panjenengan. Wong enak-enak nggo pojok kok kepingin ron jabane jagat niku lho. Bahagia pojok niki bahagia karek ndeleki mbongkote. Tapi nek wis kena teh pojok gak ono teh istimewa kejaba teh pojok ngene. Nah, hadirin tibae dadak dijak nang jabane jagat. Nggih jagat sing dinggoni ning iki lho. Kawong kabeh niku Gusti Allah sing nakdir. Wong telu niku bareng-bareng teko jagat niki mudun. Niki nek lakon biasa bantre koyok kelopo rutuh suwene 500 tahun. Niki nek lakon biasa berhubung mukjizat teko jagat niki mudun bae tenggeriku enten uluk salam banter tapi rupa sapi
Assalamualaikum, saudara manusia. Dijawab, waalaikumsalam, saudara sapi. Mandek disik, nggih. Sapi ditakoni. Sampean niki jati diri sampean niku sinten? Pun sewu. Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Dzulkarnain. Sak temene kula niki malaikat. Karo Gusti Allah kula niki diwujudno sapi. Penggawean kula niki ngrekso mumete jagat. Perlu mulyakno kawulane Allah sing diarani menungso. Dadi kula kali panjenengan dibanding karo malaikat luwih mulya kula kali panjenengan. Ngono lho kok sumpah karo lapo. Wong wis dimulyakno ngoten lho. Dadi mungkin sampai tenggeriki ngaji hati ini padang mulih sumpek maning. Kula niki diperintah karo Gusti Allah dadi sapi mulyakno makhluke Gusti Allah sing diarani menungso. Dadi kula dikengken nyonggo jagat niki. Lapun di jagate. Niku ten pucuke sungu kula. Dipirsani. Kok umpama sapi niku padha karo sapi sakniki. Tibake jagat niku mbok pucuke sungune sapi ngeten gedhe mek sak neker. Jadi nggo pucuke sungune sapi niki. Mulane pun sembrono bakas kutub utara kutub selatan. Jadi nek gak ana uncere ngene gak iso mumet. Lah sing kula angen-angen lah iki upama sapine gendrang. Lah ngoten ah, ambrol. Nggih. Tibae penenggulangane nggih adzan sembahyang limang waktu niku. Matur nuwun. Bareng Raja Dzulkarnain ruh nek dadi raja ngrajani sak jagat niku padha karo ngrajani sak neker. Lha niki lho pengalaman niku ngadan. Tibae aku iki ya durung dhuwur derajat. Suwala ale liyane sak neker niku kaya ngoten keagungane. Malaikat senyonggo rupa sapi. Kapan sampean dadi malaikat? Ke jagat didadekno karo Gusti Allah, kula nggih diwujudno kaya ngeten niku. Sapi ditakoni. Malaikat sing rupa sapi nggih. Sampeyan niku mancik nopo? Lho, berarti dep-depan kali sapi niki. Jawabe sapi kula niki mboten ngertos. Nek panjenengan kepingin semerep, jenengan mandap. Kit ngarepe sapi sampai teko telapake sapi. Niki nek hitungan biasa padha mawon kaya klapa runtuh. Suwe ni 500 tahun. Berhubung mukjizat mudeng mancik watu. Watu sing dinci ini geluluk salam assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Dzulkarnain.
Dijawab, "Waalaikumsalam, saudara batu." Sampai niki sinten. Kula niki malaikat. Diwujudna karo Gusti Allah rupa watu ngeten iki kula niki kengken nyangga sapi. Sapi niki nyangga jagat mulyana makhluke Allah sing diarani menungso. Lah iku terus upama watune niku jomplang. Lah nang pundi kula mbek sampeyan? Watu. Watu niku nggih watu mala ekat. Iki lek diterusno. Malaikat rupa watu ditakoni sampai niki mancik nopo. Watu matur kula niki mboten ngertos. Panjenengan pirsani ngandap kula. Tekok bebere watu mudun sampai teko jerone watu sampai teko dasare watu. Nggih semanten ugi. Nek lakon biasa 500 tahun bandri kaya kropor utuh saking kandeli terus upomo digawa nang pojok digawe keluntungan ya wis mancil watu tibake watu niku numpang gegere iwak. Nek arek cilik mesti takon niku iwak lele napa iwak kene. Umpama mancing umpane napa lho ngene. Mun nang mancing iwak. Raja Zulkarnain Nabi Khidir Nabi Ilyas mancing nggone iwak, iwak uluk salam, assalamualaikum. Sederek menungso, waalaikumsalam. Sederek ulam. Iwak apa dinci kaya ngono kok kuat tibake jenenge iwak niki dimuat di dalam ayat suci Al-Qur'an nun wal qalami wa ma yasturun jenenge iwak nun mulane ngen bene mantuk ditakoni ngaji apa Mbah Husain dijawab nun. Astagfirullahaladzim. Sampai kau tadi wak ditumpangi watu nggih. Menungso kula niki malaikat. Sejak diwujudaken nggih pun ngenten niki rupa iwak. Kula niki dikengkeng nyangga watu. Watu niki nyangga sapi, sapi niku nyangga jagat. Perlu mulia no makhluki Gusti Allah sing diarani menungso. Watu ditakoni sampean man iwak ditakoni sampean iki mancik nopo boten ngertos. Dadi saking gedene iwak umpama lakon biasa bantre kaya kelopor utuh suwi ni 500 tahun ya saking gede ni tibae ditinggali mengandap iwak ni ku mancik segoro mancik segoro. Goro ni kungkeh malaikat. Bareng segoro ditakoni sampean manjik nopo mboten ngertos mudun tibae manjik hawa. Nggih teko mriku niku mulane Nabi Khidir Nabi Ilyas alaihi salam umure dawa padha karo jagat sepaten ngene gandapi segoro niku enten banyu hayat banyu kauripan
Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihissalam, alaihi masalam, siram tenggeriku. Raja Zulkarnain boten diparingi semerep. Ya. Bareng pun mantun siram ditanggleti Raja Zulkarnain, nggih, Pak. Awakmu kok gamelo adus, teng pundi? Lah kene mangono banyu hayat, awakmu gamelo adus. Ya wis, aku wong loro iki diparingi umur dawa padha karo umure jagat. Awakmu lumrah menungso biasa. Mulane dulur-dulur pojok niki nek kepengin gak matek ngenteni kiamat sampean mriko dhisik. Dan sampean moro nang banyu hayat mriko. Tapi lakone kaya ngoten niku. Ya sida gak mulih nek riko merono. Sakmunu akeh, sakmunu bobote kok mancik karo hawa. Anjene hawa niku luwih kuat. Monggo dipritung. Pesawat iso miber mergo numpak hawa. Mobil iso mlayu mergo numpak hawa. Kula kali panjenengan teko mriki gak mergo sikile. Gak mergawai, gak mergondasi polahane ono ambek lho ngaten lho gini gila sing ditumpaki kula kali panjenengan ambekan ini lho lah nek gak ono ambekane lapor ini men mulane ambekan iki harus disyukuri nanggone Gusti Allah bapakalah masih munik ngik-ngik pokoknya jika ono ambekane cek kena diperhitung tak ngerti nah enggak masih gua kau ya apa ini bisa kau nambah ini masalah mana mulanya kalau nak ditarik rabi perinti rabi elek ada ambak ini ayu tapi kau nambah ini ya ngerti ini kabeh kalau kalau panjenengan cari ahli torekot mulanya ayo direksa mlebu metune ambekan iki digawe zikir nang Gusti Allah. Iki mulane Quran dawuh Ar-Rahman 'allamal Qur'ana khalaqal insana 'allamahul bayan. Siapa Ar-Rahman itu? Nek mana nih ojo angel-angel. Siapa Rahman itu sebenarnya? Jawabannya enteng. Nirwi dalailah. Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih tak pandang sayang. Gusti Allah niku gak beda-bedano menungso sak donya kabeh diwelasi karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngoten sifate wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin, kasih sayang kepada seluruh hamba Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula kali panjenengan nek nglakoni sifate Allah, ayo duweni lakon sifat kasih sayang nang sak podo-podo niki ambek nglakoni sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin niku mawon pun ngene rak dawakne sampean lali lah ngene.